Gawe kupat tahu ala nyong. Halo dulur, kepake malih kalih kula wong desa. Dadi kegiatan dina iki nyong kayak gawe kupat tahu. Ya najan kupat tahu niki ora komplit kan bakul-bakul kae. Ala-ala nyong nganggo bahan saanane ning omah ngono lah. Ning kene jelas tokoh utamane kayak kupat. Kupatnya nyong ora nganggo janur, mergane nyong ora ndek janur, nyong nganggone godhong gedang klothok. Ning nganggo godhong gedang Jawa kayak regas tinggal pecah-pecah soalnya. Terus meneng ya nek nggih gawe panganan ya pancen enake godhong gedang klothok ya. Nah, kene berasnya diisi separuh wae soalnya kan engko melar ngono lho. Nah, kene sebenarnya ki wis setengah perjalanan, mau pas di njogorake berasnya mau ke ora ke video, jadi ki setengah perjalanan banyune susut terus tak tambahi meneng men tanek men ora enggal basa niki lagi. Singkat cerita kak wis mateng, dintasi kabeh wae ning kono pirang jam ngono lah. Jan awan ke jan panase mentereng-mentereng kaya ngene Masya Allah, sing memeni, sing meme gebah, meme jagung, sing panen ki enggal garing ki alhamdulillah. Nah, kene dilanjutake nyong karo goreng tahu putih. Nah, kene digoreng nganti berkulit. Nek nyong sih senenge ora patia garing ngono kaya. Dadine igen ana tekstur lembute ngono iki lah. Ning kene singkat cerita kek wis dadi soalnya mau togene kek wis dibrubusi karo mae. Dadi nyong wis gerek gawe wae. Nah, kene lontonge semoga wis adem terus tak irisi newan piring kue kaya ngono kue selerane rika-rika padahal areng kayak ngirisi kayak ngapa. Terus ditambahi tuh kue tahune sing mau nyong goreng kae. Sak selirane Rika kayak akeh kayak sithik ya sak senenge wong kan beda-beda ya ditambahi toge terus disambahi sambal kacang kue sambal kacangnya kayak nyong senenge mergane neon kene ora pucet perpaduan antara kencur karo pedes kayak puas nyong senenge neon kene sambalnya disalai sing kayak nganti lugat kae terus ditambahi kecap brambang goreng karo kerupuk jan rupane lugat kae ini rika-rika pada ora pengen ya wis nyong tak pareng.